Nggo bunda-bunda sing ora dokoh mangan, apa anake bunda sing mangane cimak-cimik ora dokoh, sayur ana solusine, Bun. Apa ke Ki Bunda, jamu kunyit asem, Bunda. Kiye biasanya nggo ningkatkan nafsu makan. Nggo liya-liyane ya bisa lah, manfaatnya akeh. Ki jamune enak banget. Gaweane wong semadu Mbak Titi enak banget, Bun. Ki nomor WA-ne ya anak, bukan Bunda arep pesen. Ki jajal ya sayur nyacak ya jamune kocok dingin, Bun, dadine anu merata. Jamune manis, Bunda, ora pahit, ora kaya jamu-jamu liya kan pahit banget jelekek mana ya. Dadine ki aman. Wong nggo sayur sing ora pati doyan jamu be laten dadi doyan apa maning Bunda sing biasa minum jamu ya worth it lah. Nggo bocah cilik juga worth it, Bun. Ora sing pahit banget. Seger, Bunda, yakin ya, jos, yakin. Manfaatnya akeh banget, Bunda. Engko takon maring owner bae, manfaatnya apa bae. Nyong ora bisa jelasna soalnya bukan salah ya, Bun. Oke?